Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo Ho Channel. Salam tempe kemul. Nek utuh kemul jare ora anget. Lalen nek nang nyok ora ana. Oke, inganane oh ya, wis ora usah kesuwen. Ayo langsung ditonton videone tekan rampung. Mesti pe guyu, nek orang guyu ya diguyuk-guyukne lah men rame dewek. Oke? Tuku sinang pasar loak Mulyawan nek liwat jupa. Aduh. Wong saiki gak peduli wis anak-anak kepingin nggodha prawan sampai ketata beca. Paribasane wak urang gak ana buntute. Tuku sewek mele sing ireng wong wis tuwek bolak-balik motong. Geger pegel seni gagal berupi kaane ulo kaenak rasane cili-cili akal-akal rapi ditarik lonco umat ayane yuyu mbak ayu opo penoyo dairu wong kuntune karime telu gawe gelungan sak rodane bemu aku biyen yo wis tau mesir arek wedok sing rupane ayu kira-kira jam setengah telu tak totok lawange dicukuki asu kira-kira dianggep aku maling aku bayu sifat topeng aku lentung nang burine jeding asu tak sawat dadak kain-kain tak belani tak totok lawane mula kesuwen tak buka dhewe nduk jero peteng gak ono lampune mlebu kamare anake dadak kliru babone pandi peno mabu apenane bengi kating gawe topi muga arek wedok sampe kecemplung kali bareng tas awake kloncong kerasa adem atine bingung boleh ngalor leh liwat jero kampung ana kere api-api kok yo diambung boleh ngalor leh liwat sawah wong perlu nendang toto omah kebune sesusu ketatap lawang tengah tiba kedeng tatoke gedang kurung wong terus lilir wong ngerti nek ana sing nyanding katoke bejan dheweke gak eling bareng ana opah-opah dadak siji kepucing malah tegus namung semanten kidungan kula sae lan boten